Zaman berjuang zur kelingan anak-anak biyen tak openi ning saiki ana ngendi dadi raja ora ilang kote padha lara lapa kejaman anak biyen tak openi saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing digadhah biyen ninggal janji saiki apa lali nang gunung tadongi sego jagung yen mendung tasili capek dadi reja dene ora ilang ngonmu padha lara lapa dek jaman berjuang tur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi saiki langsing ya wah sadu ora ketemu sak poso kok langsing iki piye Bu mak ganti nawemu to ana iki halo aku langsing ya Mbah iya iki bar keguguran gugur gunung gugur gunung ya assalamualaikum meni suarane lanang ngono jare Mbah iki cah cilik-cilik meni suarane lanang kok kenapa tili jar ora pateni karo ha iya padang urung wis ping 3 lemu kok sok atobaku Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh iki ning desa Kragon wah wonge kompak-kompak wah sing lanang bagus-bagus sing wedok susune gede-gede saru wong wedok iki ra ono susune iki bencong kuwi wah tili gudulmu mi isine ming gombal jare sapa aku wingi bar saka Thailand nih ana ngono golek rosak ora gumon aku wingi bar sontek solikin kok solikin mbahmu kowe iki Rene cik cik lok cik parane ya bener terus kayak ngono kuwi piye meni piye ara tak pentili rene Mas langsung mlebu ngopi wedang teh Mas kena daluwarsa kowe Mas nantang kok aku pentili sisan gumoh kowe iki neng desa kene iki
halal bihalal. Heeh. Terus Ya sing wong-wong iki aku nurun asetan kowe Ju. Sing nang kene iki mlebu pedak omah. Gus, pinarek Gus, munjuk Gus. Oke aku ngono ta. apa Gus apa? Ya Gus kebo ta. Ah Gus bosok. Ayo. Kok ngono kok Gus? Gus kok dis-disan bojone kancane barang dipangan. Maksudnya wis dadi rondo. Cahimu kowe kenapa kowe Ju? Ngombe-ngombe wae, kurang cabut dhek ngombe. Ya Mbak ya. Mbak, I love you, Mbak. Alah. Kaya bagus-bagus kok kayak rupane kok silit mojo ngono kok. Ayo, mending aku. Terus? Aku mencintai seorang wanita. Terus? Tidak mencintai seorang banci. Ora, aku ya dicintai para lelaki nopo? Aku ya dicintai para lelaki. Itulah lelaki Ayo, katarak. sing wong lanang sing matane lamur. Wah. Nah, ya ki nyenengi kaya ngene iki. Enggak aku muga-muga wong kene iki Sapa sing meni expired? Ya, kowe nak mendem sesuk golek aku awas. wah. Aja mendem Mas, Wong- kurang kuwi. Bu, Aku sing wingi wae urung bayar kurang 20.000 kok. ora cetha meneh kowe iki. Ya wes, saiki lagune apa iki? Apa? Tak inbox, awega bengi-bengi kok ngejaki VCS-an ya wegano. Oke. Saiki fokus. Ayo pra kanca. Ayo prakanca. Yo. Men sing nyanyi men gawean. Padha lanange kok ngejak VCS. Tak aleksisan ngono. Ayo prakanca ngawruno rukune Islam ya iku 5 Sahabat loro rukun kang siji sira kenawan ngaji Big bidone nglakoni salat kaping telune bayar zakat kaping pakoso ana ing bulan Ramadan kaping 5 haji kaping 5 haji amun puasa di negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudahlah terang asal dawuhe dari pangeran ayo prokonco ngawaru kono rukun Islam ya iku 5 sadat loro rukun kang siji sira lawan ngaji done lakoni salat kaping telune bayar zakat Pat poso ana ing wulan Ramadan kaping 5 haji lamun kuasa piye Bu oh ya Ora kata-katanan. Wah. Dodene ora do duwe bojo kok kata-katanan. Ya Mbak Kam ya. piye Ora glinting-glintingan. Oh, ora ngomah rano sing ngriye, Bos. Dikira. Oh. Nang omah ra duwe bebek e. Angrem ki ane iki. Nggih dadi Aceh. Iki rane sunda-sundan iki. Wah. Aku mos sakese wong wedok sing ayu-ayu ngene iki lho. Werohe kok mung Rahmah itu. nek Rahmawati beda Rahmawati. ya Walah matane kaya barong seje. Padake opo ae? Iya.
Ya nek bosen karo aku ya sesuk nek kono tanggapan ra tak Oh jaki. beres. Wah, aku karo aku kisen-kisen iki. Ngapa? Mampir nang kono madang tanduk. Wah, sikae aku batin iki apa menungso apa iblis sik aku. Ayo matamu kira kuwi wong mangan wae urung kok menip tanduk ping pindho. Kok cek metu ditokke panitia. Engko wedhus siji tak metu digledah tase ana panganane pirang-pirang. Sapa sing arep gledah? Ora tak mapan. Nak wani. Mutah-mutah. Kowe arep gledah aku. Nya tak bukake nya. Kok ana kaya ngono barang kuwi kewan apa kuwi? Oh, mboten pareng kok cah cilik. Oh, sapa tutuke kowe kuwi, Hek? Oh, tak ambung sisan malah. Heeh. Wani kowe. Mlonyoh raimu tak ambung aku. Yo, sing pakem-pakem dhisik. Golek jalan-jalan karo dangdutan. Yo. Coba. Yen liwat aku kelingan kupo kae biyen tak koleren ning cagak kebak tulisan werna apa tondo isih prawan jenenge gubuk asmara biyen kae kanggo tresno tanpa bantal tanpa kloso bote ketaman asmara gubuk kae nyimpen ati nganti besok ora bakal lali iya kae kebak cerita kaya wengi nganti gagah trino catetan saya merati aku kowe dadi garwa liren ning gubuk asmara yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak koleren ning cagak kebak tulisan warna abang tondo isih prawan jenenge gubuk asmara biyen kae aku andum tresno aku kowe dadi garwa bote ketaman asmara gubuk kae nyimpen wati nganti besok lumekan saiki gubuk kae kebak crita wayang bengi nganti kaketrino Mah. Kowe biyen kelingan nek nang gubuk asmara apa ora? Ndak nang kowe gubuke gubuk reyot kok, Ju. Aku ngerti. semplok ngono marai gubuke blandare tugel Bu Heeh. blandare tugel Nganu. Blandar iki boros. Asing numpaki negara-negara kaya ngono kok. Wah. Jenenge ra gubuk asmara. Gubuk derita to kowe. Rene ya meng hola-hola. Ya ora apa-apa ming 20.000 teko gubuk reot ora apa-apa dadi kok. Sementing kan metu. Metuntute. Ngene iki sing kemarin rusak-rusake barange bekas wong lanang. Ya ora. Jare sapa wong lanang ya butuh kok. Hei, Salahe dhewe. Hei. Wong lanang dandan kok ditumpaki.
Ju. Napa? Wah kuwi kaya ngene iki biyen lek supet nang tengkon, Bos. Aku ra supit kok. Dikletak kirik nang mburi omah kae. Arep napa? Oh, mugane kirike kejang-kejiang. Tandani. Iki lho wis tau weruh aku. Sapa? Iki Yanto. Wah, kok kuwi mono. Aku wis percaya. Malah mending ngene. Mak, kok bentuke beda karo nggon aku. Oh. Mending ngono jare. Yan, kaya ngapa bentuke ya? Tenan, nggon aku ki bentuke pink. Yan, Jare sapa expired? Rene tak ndari tak bukake rene. Nak wani. wis bentuke eli, rambois kecing meneh. Ya jare sapa? Jare Yanto. Oh dari Yanto kecing kok Yan. Ya sesuk rasa dilatih ya Yan. Maksudnya dilatih es krim. Heeh. Heeh. Yo, siap dah. Keren pripun, Mbak? Keren pripun? Wes. Oh ya. Lagune wajib main. Wajib main. Alah mbok meneng, Bu, marahi aku kepesing ya, Bu. Elek-elek iki biyen balane Noah iki. Apa bolane Noah? Oh, Noah cak aku dengon-dengon kenthek jenenge Noah e. Samplok piti kowe iki. Oh, wah jan mari geblet rene tak teleki kene. Wajib bayi lanang wadon nurung ilmu. Wajib nyai lanang wadon nurung ilmu. Aja leren yen durung rusak bodomu. Aja leren yen durung rusak bodomu. Wajib ngait lanang wadon nurung ilmu. Wajib ngait lanang wadon nurung ilmu. Aja liren durung rusak bodomu. Aja liren yen durung rusak bodomu. Wajib ngait lanang wadon nurung ilmu. Wajib ngait lanang wadon nurung ilmu. Aja leren yen durung rusak bodomu. Aja leren yen durung rusak bodomu. Robi iku asale gawe wenang. Robi iku asale gawe wenang. Kita memesunah. Apa mah? Bu, muridmu apa? Iki lagune piye? Wes rasa padu. Wong variasi baru kok padu. Karena Rahma ki ngalamun. Delok kok lucu. Wah, iya, delok lucu. Jam aku ndak stres, kebong stres. Dadi liwong atiku nalikane pisanan ketemu pegel boyoke ayo dadolaku padha ati siang ringan dalu yo Sakara
sawiji najan apa tak lakoni Sapa pamitanatku Sliramu dadyane impenku mugi Gusti ngelani tresnaku ki mati yo Ketili wong asik sepisah ketemu bisa ketemu bagus dadi laku moto hati ritak siang dalu kinorban cinta tumeke sing kolku lir nguyai sekara dapat bisa nuloke atiku tarik bro suwe aku nganteni iwane atiku eto japi ayo radio ati sawiji ajan atau tak lakoni asik sabdo panitara sliramu dadya ing sisiku mugi Gusti nilani tresnaku ki mati Dimi ibu, dimi isik kuwi. Mama, dimi kebo ngelak kebo. Kebo mendem. ketara mubengi munggah pindho Mah, bolamu semaput Gelegekan bawang mbok. keleki karaton Ana sukete apa ora, Bu? Bu. Ana sukete apa ora? bedane apa to Bu bedane apa apa anggo dibilahi mindalik Gasal baleni nek wani. Kae. Olah holo. Batine entrek Mas, baterene. Cik. Baterene, Bos. Cik. Atasi lagi. Syukur kowe. Ngatasi pora. Cik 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 cik. Cik cik. Iki lagune apa iki? Mafailatun. Cik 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 ya. Sik alon-alon iki gak dipriksa neh. Sik lah, alon-alon Bu. Mbekku teleke ndak lara kok. Ayo to, Bu. Hei. Cedake Mafailatun, cedake sithik. Nah, kuwi. Iki doe kene mburi dhewe sapa? Entek. Mburi dhewe sapa, Bu? Alah,
Padune kok kreyok kowe. Kreyok. Mafailatun mafailatun Assalamualaikum ya minal anbiya ilaihi. mafailatun mafailatun mafai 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 Assalamualaikum ya minal anbiya ilaihi. Ping pira to ki? Baleni Bu mencilik kowe Bu. Ora. Iki sing joget lek pacan ket mau sangar-sangar kok pengen jogete hola-holo. Wah iya, nanti yang Iki etak-etak kok. Kowe iki mau mendukung apa piye dulu? Lek kowe anake kok pasak. Lagune sing rada sing cepet. Nang kene iki utang desane dhewe kok joget hola-holo. Banterke musike. Sik sik. Sik. Sing banter musike. Masa kebo suarane ngono? Iki sing imut-imut kok iki. Mapahi ora to ketiba tata ngono ya. Kebo gudel. Suarane wuk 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 wuk. Bu. Wong suara kebo kok wuk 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 piye? Apa iki? Anakmu lanang. Wis to. Bu, ya Irfani saiki. Oh. Lek madang, Bu. Nang wetan lho. Oh, iki ana requestan njaluk mlaku sik Palestina, Mbah. Saka kanca-kanca sinari, Mbah, Candi Mulya, Mbah. Yo disengkuyung bareng-bareng. Sana kadang donya iki sing ana pepalang papalang ning nyatane Palestina isih ana perang. Terus ki kita sambung. wis kinaris nyoto Palestina dadi tangi kaya Palestina katakan iblis Kaya ngapa sing rasake ceritane kono para warga mung nasibe wis keluntar-untar ceritane Israelnya tak kejame menguruti marang nafsune orang elingi para warga dadi beban sana kadang donya iki
akeh pemenang ke pepalang nyatane Palestina isih ana perang Wes ginaris Palestina iki lagi nangis kaya Palestina katakanlah iblis kaya apa sing rasake cerita ning kono para arep mung nasibe wis gelonto-lonto dari Israel tak nuruti marang hawa nafsune rakyat ligi warga dadi bebantane Ake piye kae piye Bu urusane Bu tak tutu durusi sik Bu kae Bu tak teko kendang tok ye Gisor Siti buka siti buka siti buka siti buka siti buka siti buka siti Pidon sithik tengi. Aku ya ora omong kowe iki karo aku. Aku kaya ngomong bong wis bong ngono. Pidon sithik tengi. Pidon sithik tengi. Pidon sithik genci. iya Hop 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 hop. Hop. ana cah cilik mburine ana cah cilik kayak balik sik Yal rene terus tak sapa Oh. Asik. asik asik Asik. Hop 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 hop. Ndak ngono le kuwi. lha apa le Ndak ngono kuwi lagune iki aja sing ngono kuwi. aja ditiru ya nang aja ditiru Karo donga, Dik. Wah. Hei. Ndak kowe mlakune ngono kuwi lagune ora ngono kuwi, Ju. Tenan, saben malam Jumat aliku por mulih ning omah. Kanggo jalo donga wacana Quran najan sakalima. Hop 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 hop. Setan kowe ngono kuwi malaikate bingung. Oh balekke. Lek balekke piye? Oh denger, macrit. Yo, lagune sing apik. Yo, tak dung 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 Ramaitan koyo wong edan. majune terus terus Nanggap iki nanggap uang ora nanggap ledek kethek je. Heeh, ya yang ya. Heeh. wis lempet kerean mah Serempet ke? Yo, lagune apa meneh iki? dhuwur kena ngisor kena wis sikak alah engko tak segap nang pasar kowe yo terus ke Ya Irfani ronce kembang modale muda gemilang ojo sira prenga mitur dawuhe pangeran monggo lunga ingkang sekeca urip kita ning kelam donya ora suwe
mung sedelo Ya Irfani ronce-ronce gambang wangine ubiar-ubiar kumilan aja sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran Ya Irfani ronce-ronce kembang kembange mudal-mudal gemilang ojo sira blenga-blenga miturut dawuhe pangeran aja diseneni pancen ngono kuwi gak Lagune apik, sing njuput apik, sayangi kurang banter. Baene paceke. meneh Meneh, sing banter. Ora bisa-bisa iki wong ragon. jajal joget jajal joget joget tengah kebokon tengah joget tengah ini kok tak sawer wis tak sawer ya siap oke Bu goyang guyu kesen semro sliramu ngono ya Irfani ronce-ronce kembang wangine mubiar-mubiar kumilang aja sira menga-mengo diturut dawuhe pangeran ya Irfani ronce-ronce kembang wangine mubiar-mubiar kumilang aja sira menga-mengo diturut dawuhe pangeran hop nuruti kok kebo-kebo keplok-keplok penak Bu, aku nih mbake kon diet. Piye sayangmu? Tak ngono lho perute. Piye to? Arep duit yang Sesuk diet. yo. Aku kowe telaten guna maca aku. Kok sik dek karo mbake aku karo jijik. Yo. Kowe iki gelap-gelap anakku semangati. Ya tak semangatmu. Yen arep crita karo sapa yen ora crita kok saya nelongso oh saya suwe kok ngene rasane kelingan kenyokang kepati-pati yen ora sambat wis ra kuat arep jaluk tulung bingung leku nembong butuh kasmaran kenyokang kepati-pati tidak tanduke saya ngremenake larang esme ngreketake yen arep Ridas. karo sapa arep jaluk tulung bingung leku nembong saya suwe kok ngene rasane setino-tino wong natoni wae yen ora sambat wis ra kuat arep jaluk tulung bingung leku nembong oh saya suwe kok ngene rasane kasmaran kang saya kepate-pate dataku larang tadi gawe larang semeng yang semake yen nyoba ngimpi ora apa-apa Yo, iya, iya. yen ati iki bisa
dadi lega dheweke teko lan kondo yen tresno piye aku pasrah lan lilo tidak tanduke soyong lebedaki larang sewe greketake yamet bom mimpi ora apa-apa yen ati iki iso dadi lega dheweke teko lan kondo ing tresno iya piye aku pasrah lan lila apa warokan apa oh brodut Dadut meneh iki mlebune arep sigro-sigro apa-apa salam bahagia selamat datang semua kami api semua kedatangan ibu dan bapak bila ada kesalahan kami untuk mohon dimaafkan di tempat kami salam kami salam bahagia selamat datang semua biar hati kami semua kedatangan ibu dan bapak bila salah harap dimaafkan salam kami semua slompret iki arep dadi ora kendoke Jawa ki arep dipangan kowe hai iya tatone kebak kok sakune cekek Salto, Bu. tatone gambar peno ya, Bu. Oh iya. Masih buntung. Suwita, Bu. Salto. Slompret, slompret, gempol, lungkup kendari ala ketipung imbang onang loro tor slendro slompret belok cara nyongklak marai sikap
macan mangap megap bocah ganong alias iket sanyoto kagungan reong sanyoto dadi kumbira tawang manukutane lawu tekan pariwisata miku muda-mudi sesanja balik kambang ngombak tekan pariwisata jejeria kan padha lumaku jawel sinawit karo mesem guyu camping tawang mangu indah ya Ais ya kunyain we ana maneh polahe wong candi mulya jotangi kowe ora kowe Aku burung persututku. Kowe wis iso mlatek-mlatek. Ya wis ana go, balik go. Balik. Enak bro. meneh Yo. Ora kono kowe, Bu. Ketutupan salto, Bu. Salto sik. Aku berarti ora anu. Aku rubate opo? Aku Iya. Aku berarti piye? Ini. Bang Ali, ila hadirno nek khususan ahli hukum. Kuwi nek ra bolo kembian ngono tau jul-juli kowe. Mam. Sikro nayaka angayai karya ning praja Sumrengut sengkocan tali wanda Kapyak Singasari sarane kurang estu prada kawula sak nyata sak juru ngayahi karya Taliwot manunggal setya Dampya tinon asri suarane gumuruh samya rebut rasa ngestu padha rawuh sangata sajuru juru ngayahi yo
somet kemonuko kendang rial ketipong imbal punang loro salin rosa lompet lekrok jarak kepang jonglang harga igal macan mangap megap ujakano galia kita ustoco kagungan reak prasojo gawe gembira. Sama nih kok sampun bubar. Oh iya, pamit. Nih. Kaya gogo sing dipangan kok dipangan. Mbah. Mbah. Piye? Aku diorok ngono rasane kaya brojol kabeh. Para hadirin dan hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu yang semuanya ada di sini. Lek didange ambulan kuwi napase wis mendip-mendip kok ngono kuwi. Samplok. Supir ambulan kenal aku, Bos. Ya ora apa-apa. Lara Bu. Lara disakiti wanita. Warita Rainogo. Wanita itu sedikit tapi menyakitkan. Dari sapa? Jare ayo kae biyen kae. Contone Oh ya kowe. mbahmu kuwi. Dadah semua teman-teman. Bebek, I love you. Allah. Rai kok garan pacul kok bebek. Bu, nek omong kira sepatah-patah dijelaske. Ayo dijelaske ngono lho sing cetha. Wong iki rene tak jaya aku bayaran cetha. Sing kurang kepiye? Kok ora cetha ya ora. Ora cetha. Mangga ngersake mabu gembes banci. Anyare. Anyar apa? Lek muda nek kuda iki. Aku iki geblak ngene kowe to. Guguk. Guguk mbahmu iki. Yo, heli kukuk kemari kukuk. Kowe kaya asu. Sing Asu niku kewan. Kudu asu saru. sing nyanyi aku. Heeh. Kowe dadi huke. Dah. Rahmah kukuk. Teles e, Bu. Rinsone larang. Alah rinso 100 kok sih. Anu. Gorene. Wes, ayo pamitan. Aku sak ngeleh. Tandani tak kenalke koncoku ke. Prilly bakule lotrek. Oh, Rodo anyaran ke. Golek. Peli. Peli. Pirli. Aku saru. Aja dijak lata aku. Bakule lotek gaweane ngemek-ngemek cowek. Terus ki ajal. Mbak ngomong-ngomong. Pirli gaweane ngulek-ngulek cowek. Di sini adalah Mas Kebo yang paling ganteng imut-imut. Beda karo wong telu iki. Rupane innalillahi. Karang iki wis kesel. Bu, kok kemrungsung napa? Aku salah bali, Mbak. Bojoku anyar. Wah. Setan. Iblis. Kae. Iya. Sesuk dikonggon sak durunge nganu kae. Aku bali. Kowe pamit dhewe kon pamit ke. Ayo. Langsung. Ayo ora apa-apa kok. Ya kowe dhisik. Kowe sing kok kan dosa kok. Nggih. Ayo lek wis kowe ngomong kok. Nggih, berhubung sudah malam. Setan. Ya wes ngene wae lho, Mas. Kareng aku kesel. Yo. Yo ngeleh. Yo. Mesake bojoku sing nang omah sing anyar. Yo. Kok ngapusi? Sekian dan terima kasih. Muah. Ya. Muah. Wah. Wis Bu, meng ngono kuwi lek pamit. Ora sebut awake pamit kok ngono, Bu.